Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki kula ngaji bab 200 rezeki, bab pesugihan ngono. Kabeh niku rata-rata kepengin nang sugih ngono. Ya napa karepe niki? Niki nek nurut dawuh Kanjeng Nabi, nek kepengin cepet sugih duwe akeh, dawuh Kanjeng Nabi teng kene kitab Ihya Ulumuddin. Jus kali halaman 62 sing gada kitabe. Nopo nyambut gawe ku bisane cepet. Dawe Kanjeng Nabi, alaikum bitijarah fa inna fiha tis'atu aksarir rizki. Dawe Kanjeng Nabi, mbok iya nyambut gawe dagang. Nek kepingin gelisugi nge nyambut gawe dagang. Oh, tentu direk. Sak temene rejeki niku nisbati lawang sedoso, sing songo lawang niku tengene pedagang. Oh, tentu. Ya, nah niku rejeki niku nisbati cara sumber 10, sing songo niku teke pedagang. Lah sing sak sumber teke sinten? Pegawai negeri, TNI, polisi, PNS, pabrik, nyambut gawe pabrik, buruh. Nggih suwe sugene. Nah, tenan sampeyan ya napa rene nggih. Niku nek nurut dawuh Kanjeng Nabi, pun ngoten nyindir ta ya ngoten kan. Ya napa? Lho soalé napa wis ditaningi. Nyambut gawe nang pabrik 27 tahun, kan bayan gambi bungkuk ya panjat ngene. Lho saestu, soalé hadise niku mboten ngoten, hadise niku diwekas Kanjeng Nabi. Alaikum bit ijarah mbok yo dagang sak temene pintu rejeki niku sing songo teke pedagang sing siji mek teke TNI polisi PNS pegawai pabrik bak piturute mbok pegawai petani la wong dadak mulai isuk mulai bedo gambi bengep niku pinten niku mek niku wah men yo nopo arene nggih buru nebang tebu nggih tetep cuki jeragane soale dagang ngepruk watu nek ndel rusone gak ngangkat nopo sugih be pedagange podo ambek jeragane nggih ya lho niku nopo derek bener nek ngono Kanjeng Nabi niki dawuhe mboten salah sampean takon la ya iso ora nyambut gawe nopo lho sampean takon pun tapun kate ngoten podo niku rahasia niku derek nggih kayak kulo dodon niru kape banyak nopo kayak kulo dodol banyu yasin dengan benar tapi tanpa nu mboten adik napa namine niku kanu bandrole harga pas 10.000 nggih mboten kulo susui ana sing nuku 50 nggih mboten kulo susui ana sing 1 juta nggih mboten kulo susui ana sing 250 juta nggih mboten kulo susui anti susu ngoten wae. Lah pas nyambut gawe ngene kabeh yo opo kira-kira. Ah ya nopo ki waduh agak niki saingan iki ngoten ya. Bon masalah. Walaupun sing nuku 500 juta mboten lu susui. Lah ya nopo kajen. Lah nggih ngeten kula niki kadang tak larut pondok tangen ngeten ya nopo ya ngene lho le. Iki kadang gak mandi suwe mandi jari ae. Ya dikai bangunan itu wek ngoten gak gak mandi kulo mandi sodako jariah ke pondok akhirnya mandi kabe niki promosi nih ngoten pun ngoten apa zaman pun pun itu kulo kabe ruwet ngen kulo niki gak masalah pun kaya atas jauh ngoten omane dadi lurah ini terus ingin pilihan kepala desa nun sewu jari pun kepingin suki dadi kepala desa misalnya sebutin enten kamu sini pun jelas dagang mau jenenge kepala desa jenenge lurah lurah ngeluh negosirai kalau ini oh masa umane masyarakat weh waduh pak lurah bet munyeng pun ngeten ini pun ngeteni wadul dan kulot terus pun dia ngeten enggak mau jenenge lurah yang ngeluh negosirai ngeten ngeten doa ya iyo enten malah sing bahaya nopo ya alune mbelara aja ngene pun ngoten dereng ya bapak tapi lurah pucang sari boten kok ngudi disiplin mun jamaah manakib kok ngoten ya masalah pun kita kersane kenalan paham niku lho sampeyan nyambut gawe dagang yang dodol tempe lho Pak not sepeda ngoten mawon
Nek atase kaya 250 kan ora napa-napane derek. Saestu niku 250 golek kayane bakul tempe niku sing di sepeda niku. Angsal nek 250 mawon. Apa gawe negeri dino piro sak wulan piro 3 juta. Ya kalah mbek bakul tempe ta. Pak sampean yo no, bareng. Ha iki hitung-hitungane pun ketok nyoban ngoten ya. Omane Pak Camat waduh sorom niki. Wis tekan tekan atas ditekan bawah. Pimpinan yang nekan, rakyat yang nekan, mulai jenenge camat ya cemet temen ya dobar mau kok dibisi pun jai napa Pak Pilkades jai tolong nikwa musawari Pak Gandamil kali Pak Kapolsek siap Pak Camat syukur beliau-beliau bertiga ini sing ngengken kulo dereaken ngoten ini ngoten jenenge ini nabok nyili tangan boten nabok nyili sikil lho ini kalau kerja damai antara TNI polisi camat kali kiai paling enak gitu nih kayak ngerti kayak hati aku tadi mikir mesinnya tepennya dugi beri gue ngerti gini bahasa aku lo masih bekerja mik ngerti nawan pun direk ya bahwa saya itu oke pundi tapi tolong dagang pun kati tukaran ke pundi ada pun tukaran soge nih soge apa itu soge yang buat gaya dagang apa itu dagang laris apa itu laris nek pun tukaran sak jero omah ya lo bangkrut niku. Niku saestu, napa masalah malaikat rahmat mboten purun mlebu. Sing ngono malaikat tawur. Masalah tukaran ada 3 dino. Sepeda motor gede-gede nok lakon. Nek ngoten nggih masyaallah. Gawe tempe kok tukaran gak dadi tempe. Saestu, wong biasae lho bebek ngendok rutin iso enak tukaran. Urung ngendok niku bare. Paling napa namine paling rang-rangi napa hubungane antarane sili tipet lho lha pun ngoten pun kono mangan iki kebapas-bapas gak karu-karuan ada kata ya itu derek nggih masalah apa total rujak kan tukaran murung payu niku rahasia itu mriku ati pun gambi tukaran kok kula ngeten lho mboten tahu kula tukaran ambek bojo saestu masalah nganti putu kula lho selikur niku yo napa nggih. Tapi nek gegeran insya Allah ya kado lah ngoten mawon ya. Lu kan bedo tukaran lho ambek gegeran. Beden dari ngoten lho sampean tukaran tok. Nek kula mboten nek ngoten nggih. Nek gegeran ya kado ambek jamaah. Lah ngoten mawon. Kula niki ati kusu-kusu disiplin kula ke anu ke disiplin ke anu kepeksa. Tukaran ku kula ne omah rek bedo. Wetan ne omah ana mantu. Ono ngarep arek lanang akhir klub ketap ketip watayip watap ya opo ngene iki kan ngene masalah pun ge pun mantun nang iki pun lho campur politik pisan aja ben ya no pak ngge pun tereng mantun niki apa semayan ta jenenge ten bae pun es dulu ge ati pun gambit tukaran niku rahasiae niku tapi nek bendeng ceweng ya Allah niki derek wong gawe tempe gak iso diris gara-gara tukaran. Es tu masalah gay pun cacak ngoten ngibu gedang nih gue netui gay ni gue mboten purun cing ngibu dewe nih gue ngengken tonggo nih paling nopo bekas celen net tukaran nih gue kalau ngai tengah tengah teratur itu tukar mas paling tukaran nih gimana gue masalah konangan sama nih gue nopo harus coba salah tapi mboten alhamdulillah mugo-mugo kehidupan kula panjenengan sedaya rumah tanggae diparingono tentrem damai rezekine lancar barokah alfatihah.